najan gunung kemukus tempatnya masih alas seruput mampet. Aku manusia sing balik jaluk pitu coba ya wis kepribe mati isi minangka sing jadi kuncin anil gunung kemukus. Ya kudu dilaksana kapet apa sih jadi penjalu kare kabeh batur sedulur. Padahal ari dicegah-cegah yang wis kepriwet bokat wis tekad pati dia pengen jaluk sugi karena ngawuruan urip ning alam dunia lamun diumum kelawan dari tangga batur sedulur ya kone bakal diecek lan diindah. Duh kaya ningken ini tak kaya aduh sesembahan kau lah minangkah kian tangan cepat anak ning pulang sing jadi kunci paket najan sesaji mung merenang ana rong perkara nanging mugi ati trima kelawan ning penghuni ana ning gunung kemukus. Coba ora prantilan biasa nih ning dina awan iki prangsane sejen temen ora pranti-pranti nih jagat semene sungupi hari biasa sapan dina najan panas gede nanging nane ning gunung kemukus rasane adem. Tuh nang apa dina kiyat rasane blenak temen bawa rasane suki aduh padahal wis akeh batur ning kene ana sing Jakarta jalu tulung tekan ning gunung kemukus ya ana sing Bandung pengen jaluk suki tekan ning gunung kemukus aduh wah ya dewa jagat petara deleng akan yang ngerasa bibitan uyek-uyek sampai semuanya santer apa anak bakal manusia si bakal tekan prene maning wah kaya-kaya nih mabli suji lo rumpung si tekan yang kene ki ayo sumangga sila ayo sumangga tak terus-terus aduh biar para sadang kanti sabi angguni sampean lebuh di gunung kemukus jaring basane sampean layak-layak saking kudus tekan di gunung kemukus yuk kita bertamu di kunci gunung kemukus untung baik gunung kemukus kenai lega beli kaya gedung bioskop hari gunung kemukus mau isi endo harapan isa sore bibitan harapan isa sore dua ayo semua enggak ayo terus ganjak terus ganjak aduh assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum. Aduh, iya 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 sumangga sumangga. Aduh. Sampurasun. Ya, rapes rapes. Oh. Baik ya. Sing ana wong uluk salam para kadangkat santri KB ora dijawab. Tolik. Tadi sejen. Aduh, tidak sangka loh. Kaget. Punten kisah anak yuk duduk baik gula lancang sampean kabeh nanging kita pengen takut
pakein rapet-rapet temen ki sampean tuh ya apa priongkep sampean ku gula nepangaken gula sinten. Saking duh pripun panas tangane sampean ya ki jagate lagi ketiga kononnya iya jadi panas kan. Sinten sampean iki rombongan apa dalam Depok sanes rombongan organ dudu rombongan wong mayoran nguras kalian ya pakaiannya pada kafe kok dudu san ingsun kepengen ketemu maring kuncine Gunung Kemu ingsun laya-laya saking Kudus ingsun santrine Sunan Kudus rombongannya santri orang kapindo gaul paingan gue sarung pakai de rapi ya ingsun uluk salam dijawabnya tri jadi sudah rombongannya santri iya paingan awake kurus-kurus temen ya sebabnya santri babengi gawene wirid mari corona hilang paingan pak sakane wong para seniman pada gering kabe kenang beli manggung-manggung dasare santri aja maning seniman ampe tekaning syuting tekaning tukang son uga pada gering awak ikonon iya biasane 80 kilo tekaning 55 jadi ya sejen hari bakal santri mah bengnya melek iya bolangnya ngaji bener waya esok awan dik yang mola dari siapa sampe ya katelah kemarin bakal santri nyekle buku bakal makanya mamales dik yang sana awaknya gering-gering pangannya bakal nyekle buku wong pegawai ning PT pegawai ning kantor bakal santri nyekle Al-Quran kusik aja konon ya iya mulanya gak usahane dik yang dari siapa sampean bisa dibuka oli talilan masa ya ya duduk kenang mengkonon sebabnya kanggo ngajar nang agama Islam itu ajaran kakang baik kang luwih bagus bagus sote jari sira buktinya sira wong santri ya iya takani Gunung Kemukus pengen sugi tanang pengen sugi iya sugi wis anak ngatur melarat lan sugine manusia wis anak kang atur berarti dipengen sugi yeah. Pengen dari jabatan beli kepengen dari tukang masak kayak Mimi Ali ai enak panas raine pengen sugi mong iya yeah. Nek jabatan beli wah si aku pengen sawai ambar abi ayu duh sawah amba ditinggal mati padrora digawa bakti Rabi Ayu berbeli digawa mati konon iya jadi sila selai layak takani kene perlune apa ingsun anak perlune ingsun ngemban tugas saking Sunan Kudus iya bahwa anak sawijine ning Gunung Kemukus anak ajaran kang beli bener kang nulisnya setan manusia tujuh pesing beli bener iya ya. Tapi kita ngajarakan sing luwih bener harus sira mah bikin yang bola nanging kita ngajarakan bakat tangi esok wekel weteng wareg ya sugi melarat dunia dipandang ning tangga memang bener semua konon itu ya. Iya bener mau konon itu nanging sampean nyebar nang rungu beja nyebar nang kang beli bener maksudnya sila ya bahwa yen anak menutuh manusia sewijin masyarakat manji ning Gunung Kemukus jejaluk ning Gunung Kemukus iya kepengen sugih kepengen luwi ya, iku iya. Ajaran kang luwi sesat isun tambu bareng saliramu siapa itu isun kuncine kuncinya Gunung Kemukus iya apura blik orang gelem trik seolah-olah wong ku nyombong nang diri ya trik santri iya sila ngomong mau kita sesat ngajarak kene iya beli bener jari sila beli bener apa bisa balik ke sila wong Islam apa sebabnya sing beli bener ya iya belengan anak kiai berkosa anak gue ya itu contoh manusia nih siapa
kari ajaran agama sih bener, saking manusianya kang beli bener. Oh iya. Ana maning. Ana. Maling. Maling. Pecandak ning rakyat teh. Iya. Dianjal polisi, didelengkat TP, wong Islam. Iya. Bener. Bener beli. Bener. Ana maning demo. Iya. Sarayat-rayat geruduk-geruduk ning pemerintah. Iya. Didelengkat TP, wong Islam. Iya. Apa bener sih kaya korup? Bener. Iku bener. Nanging manusiane tokang beli bener, kari agamane mah bener. Oh, saking perjalanan yang kemanusiane kang beli bener. Justru manusia iku kan ngor bener. Ya mulane jajalakan kita, sirak. Ya sangkane sampean sing sebagai wong atua sesepune ning Gunung Kemukus, iya, ingsun kepengen bayi werung sampean. Iya, bawa sampean iku aja ngajar nang agama kamu beli bener, manusia kau kan sugi menggawe beli. Nah, iya. Kader sirah ya, cejaluk awan belengi, ya, iya. Menggawe bola beli, unar persugi emamen di, urip selalu dingina dingece, ya. Tapi cejaluk lawan dengan isun, melalui isun kunci aneh Gunung Kemukus, sawengi, kadang bisa be sawengi. Rong jam langsung balik sugi. Apa kita aku beli bener dari sila? Iya, ya bagi sampean tapi bagi agama kula sampean ngajar nang kang beli bener. Sebabnya gawe manusia kang males, kang sirik dengki ing agama. Jadi sila tekan kene. Ya kepengen mubarakan sampean sing lagi ngajar nang kang beli bener. Wah ngajar sila. Cuek. Iji. Lancang sila. Usum corona disembur. Ngece sila. Usum corona disembur ya. Ngece. Apa sebabnya ngece kisan? Priweru sabak kita. Ingin ngawuru nih sampean bawa kunci nih Gunung Kemukus. Iya. Iya bener wes. Mulai sila saja ngece lah berikut. Beruah sila ya. Iya. Ah, beru segar asin. Beru. Sedrungnya segar asin, isin wis lahir. Hah? Iya. Berbeli asam kecut. Sedurung asam kecut kita harus nongol di bumi kita mulanya aja ngecek sih kalau kita udah disampaikan dinginakan kang kuasa ya iya yeah. Udah disampaikan aku wong kang paling alim sing paling berkuasa sampean gua nasi nyibak menang siapa? Jadi aja sombong sampean wis balik kemana mbak wis balik kemana kita bisa begini dari sampean bener-bener keras kepala sampean di bayi weru di sadar nang sampean beli gelem iya nenek beli padi mek beli gelem khawatir gak saya khawatir mati iya bener ya kin corona wis lagi aduh pelat maning hilang bulan 10 gak bubar corona go tadi sampean aja wedi-wedi bawa salaman karo kula kok kena wedi. Mana pas pada manusane ku sampean wedi. Bardalange. Dudu mekonon. Panas awake siraku. Panas sebab tesan gorong glodok ya Mia. Ya panas sing esuk nurung glodok dak kang bedeg. Wah, paingan. Sore ini kok manggung bisa sore ini mekene ya panas. Dadi sampean bener-bener bersikukuh. Ngajaraken kang bener. Ijin apa pengen ngebubar nang sampean? Tri santri. Iya. Lajan sila gawa santri sewung arep sewung guri. Ya. Iya. Kunci bi bakal wedi. Kunci bi bakal mundur. Bli weru sila. Sasore wiwitan. Sajrone gua. Sapinggire watu. Ijin ngaweru bawa dedemit pirang-pirang dedemit. Iya. Ingsun ngaweru Gunung Kemukus yeah. Bisa ke tamu nih namun Gunung Kemukus bakal dibubarakan kabe para tamu bakal diterima karena nih sila kabe santri bubarakan isu oh bener-bener sampean bersikuku bakal tak undang kabe supaya pada metu kabe para pengikut setia Gunung Kemukus ya, bener-bener begal ayo jolbati begal nyawa gitu udah sila ya hahaha nongol sila warga dalam santri kabeh sampean sing hati-hati anggone anane ning Gunung Kemukus godong siji setan siji ha, ha, ha.
bagus. Bener-bener gawe rajek sampean. Muka napa tak kelingakan sirap linuruk. Tak bubarakan beli gelem sirap. Trik. Iya. Muka napa sirap tekan dan nila bakal bubarakan tempat panggonan sur. Oh. Prajurit-prajurit tengah. Ya. Sing jaga awan kawan dan ini gunung kemukus. Ulane sapa manusia nih. Si bakal kawel tindak tanduknya beli bener ada di gunung kemukus niscaya bakal jadi apa sih nakama dari ini. Oh, sampai sumbar-sumbar kemanikan hotel pati begal nyawa sampean. Wara kadang sekandri kabe sing hati-hati anggone ngadepi wong sing kaya ngene kunci. Iya, yang bener-bener saliramu wong sakti mandraguna totosan bujana pilih jelas dobel pati. Ayo mari ngisuk bukti akan kawan dia ngisuk dirga mana toya gamana dirga mana tarung sadur yang ini toya gamana tarung sadur yang banyak kejar mangsa burung aku waktu isin isin pengen ngawur kesaktian akan jaya nih ilmu wiri ilmu doa sila. Ayo diaduk lawan dari kunci yang gunung-gunung mukus. Sumbong sampean. Kabeh para prajurit-prajurit saking gunung kemukus. Ya. Tinggal demi kabeh para santri-santri saking gunung kemukus. Isun bakal mendok tenang ajian sampean. Oh. Ajian sampean. Oh. Ya dewa jabat sekar. Oh. Ya dewa wisnu. Oh. Ya dewa siwa. Sejauh kekuatan orang anak salah satu jenis kekuatan sang dewa tahu. Oh ajian ajian saja kunci. Iya ajam layu saliramu barang kadang cantik gabi atepi sih kayak ini sing hati-hati. Ayo kunci ketak bang sorban yo. Oke para satri-satri, aja cuma nak lawan dini cuma nak secak kali kamar cakap dia tenang. Ayo tinggal tapi kau be para satri-satri. Hit, hit, bu, hit. Ayo, ini upok kawan dari satu dia.
Sebatang kerang